ضربوا padha menciptakan sapa kufar, padha nganggit sapa kufar. انظر ningalono sira Muhammad, كيف hale kaya apa ضربوا padha nganggit sapa kufar لك maring sira. Nganggit utawa gawe الأمثال ing pira-pira misal utawa ing pira-pira apa nggih sebutan nggih utawa gelar utawa napa lakopan. الأمثال ing pira-pira lakopan utawa pira-pira celukan panggilan nggih teng ayat niki. بالمسحور Kanjeng Nabi diceluk atau dipanggil بالمسحور kelawan dianggap wong sing kena sihir. والكاهن lan dianggap dukun, كاهن nu dukun. Paranormal cara sani, والشاعر lan penyair. فضلوا mongko padha sesat sapa kufar. فضلوا mongko padha sesat sapa kufar بذلك kelawan mengkono-mengkono ضرب الأمثال nggih, damel lakopan-lakopan elek kangge Kanjeng Nabi. Sesat عن الهدى saking petunjuk. فلا يستطيعون mongko ora kuwasa sapa kufar, فلا يستطيعون mongko ora kuwasa sapa kufar. Ora kuwasa سبيلا ing menemukan jalan kebenaran. أي طريقا tegese dalan dalan إليه maring الهدى. وقالوا lan padha ngucap sapa kufar منكرين hale ngingkari kabeh للبعث maring anane tangi sangka kubur. Ngucap atau komentar أإذا كنا عظاما. أإذا كنا ana ta iku nalikane ana sapa kita iku عظاما iku rupa pira-pira balung. ورفاتا lan wis rupa pira-pira barang sing wis ajur, رفات niku sing pun hancur. أإذا كنا ana ta أإنا ana ta te kita iku لمبعوثون iku bakal den tangekno. Ditangekno خلقا hale dadi rupa makhluk, hale rupa kejadian جديدا ingkang anyar. Kanjeng Nabi diwarai Pangeran, قل ngucap sira Muhammad لهم maring kufar. كونوا حجارة أو حديدا. كونوا ana sira kabeh حجارة iku rupa watu, أو حديدا utawa rupa wesi. أو خلقا utawa rupa kejadian ya, rupa makhluk. مما bayane saking apa wae يكبر ingkang mokal apa ما. Mokal nampa kehidupan. في صدوركم ing dalem otak-otak sira kabeh utawa ing dalem pikiran-pikiran sira kabeh. يعظم tegese dadi agung apa ما عن قبول الحياة saking nampa kehidupan. فضلا luweh-luweh عن العظام saking masalah balung والرفات lan remukan balung ya, رفات remukan balung. فلا بد moko tan kena ora من إيجاد الروح saking methukna roh, mujudna roh فيكم ing dalem sira kabeh. فسيقولون من يعيدنا. فسيقولون moko bakal padha ngucap sapa kufar من يعيدنا. من te sapa يعيد iku iso balekno sapa من ing kita إلى الحياة maring pengurip. قل ngucap sira Muhammad الذي فطركم أول مرة. الذي rupane zat فطر ingkang ngatur sapa الذي كم ing sira kabeh. خلق tegese menciptakan sapa الذي كم ing sira kabeh أول مرة ing kawitane keadaan, kawitane tingkah. ولم تكونوا hale ora ana sira kabeh شيئا babar pisan. لأن القادر karena sak temene zat sing kuwasa على البدء ing atase gawe kawitan iku قادر mesti kuwasa على الإعادة ing atase baleni. بل هي balik utawi إعادة iku أهون luwih gampang. فسينغضون إليك رءوسهم. Mongko bakal gedak-gedekno sapa kufar nggih, menggeleng-gelengkan kepala sapa kufar. يحركون tegese ngobah-ngobahno sapa kufar إليك maring sira رءوسهم ing pira-pira ndas-ndase kufar. تعجبا krana ngrasa gawe gawok, gawe napa nggih, nganggep muhal nih. وسيقولون lan bakal ngucap sapa kufar استهزاء krana ngenyek متى. متى iku kapan هو te بعث أي البعث tegese بعث. قل ngucap sira Muhammad عسى أن يكون قريبا. عسى menawa-menawa أن يكون yen ta ana بعث iku قريبا iku parek. Ini kula terangaken ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim niki masalah انظر كيف ضربوا لك الأمثال. Ya. Wingi sak paket ya, bahwa keberadaannya Nabi. Ini kalau cerita dasar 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 ayat niki. Bismillah, kalau terangkan ya. Nabi niku dari segi nasab nitu kategori nasab darah biru. Niku zaman teng Mekah disebut dinasti napa? Quraisy. Dinasti napa? Quraisy. Tapi beliau itu orang yang punya nasab tapi tidak jabat. Ini rumah tenan ini. Punya nasab tapi tidak napa? Jabat. Beliau punya darah biru karena Sayyid Abdullah itu bin Abdul Muthalib min Bani Abdi Manaf. Masuk dari dinasti Adnan. Sing disebut Sayyidu Waladi napa? Adnan. Ini rumah tenan ben sampean paham. Darah biru itu semenjak dulu itu mesti dianggap tokoh oleh masyarakat. Tapi kemudian di internal darah biru sendiri mesti wonten sing jabat, ada yang sedang tidak nopo ya. Sing jabat zaman niku secara struktural Presiden Mekah itu sinten? Nabi Sufyan. Di situ ada penasehat-penasehat kayak Abul Hakam. Ini cara sakniki ketua MPR. Abul Hakam ini sing dikenal cara Islam Abu Jahal. Abul Hakam itu gelare sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tiangnya pinter banget. Dia adalah pengambil keputusan tertinggi tenggene dinasti Quraisy. Karena dia dianggap bijak. Mulane disebut apa? Abul Hakam. Wonten Abu Lahab. Nggih, terus kalau baleni malih gitu. Jadi Nabi itu terlahir dari satu dinasti yang dianggap suci, ya, dinasti terhormat. Ini ku dinasti Quraisy. Tapi mboten jabat, ini eling-eling, mboten jabat. Karena Sayyid Abdullah itu ya tidak jabat. Kanjeng Nabi putu saking Sayyid Abdul Muthalib nggih mboten jabat, namung tukang juru kunci Ka'bah. Jadi tidak pejabat strategis. Sing jabat niku Abi Sufyan, Abu Lahab, kemudian Abu Jahal. Ini ku Abdul Hakam ya. Abu Jahal namanya sinten? Abu Lahab. Nah, ketika Nabi mulai kecil hidup di Mekah, di kampung yang bernama Mekah, itu punya reputasi yang hanya satu. Ini ku digelari Al-Amin, orang bisa dipercaya. Hanya itu saja. Bahwa seorang Muhammad mulai kecil tidak pernah nipu, tidak pernah nyuri, tidak pernah bohong, itu saja. Beliau karena nggak punya bapak, juga tidak punya ibu, beliau berproses sosial itu sangat menggenaskan. Untuk makan saja Nabi harus jadi buruh. Ya, untuk makan saja harus jadi apa? Beliau ikut pamannya Abi Thalib. Sehingga secara kasta sosial beliau rendah sekali karena untuk makan saja harus jadi buruh. Ikut pamannya. Hanya teng dibak-dibak diterangno ketika pagi kok beliau lapar itu terus minum air zam-zam أشبعه وأرواه karena nggak punya rangsuman sarapan ya. Pun wolak balik cerita, kecerdasan Nabi mulai kelihatan ketika beliau umur 20 tahun, 25 tahun, sampai puncaknya umur 36 tahun. Ini kok ketika Mekah banjir, kemudian Ka'bah kelintir, termasuk Hajar Aswad. Karena Ka'bah itu satu tempat suci yang dilindungi, dipuja-puja oleh kelompok jahiliyah, juga oleh kelompok agama manapun, sehingga mereka gegeran saat mau meletakkan apa? Hajar Aswad. Diputuskan di dari Nadwah oleh Abu Jahal, oleh Abu Lahab, siapa saja yang paling dulu masuk kawasan Mekah pas pagi di Masjid Haram, maka dia yang paling berhak menentukan. Ternyata itu Nabi. Terus semenjak itu kepemimpinan Nabi kelihatan menonjol. Nabi punya keputusan kalau beliau sendiri yang memindahkan Hajar Aswad kelihatan egois. Paling tidak cara saat ini mboten representasi, tidak mewakili berbagai apa? Kelompok. Akhirnya semua ketua suku diberi hak untuk ikut ngangkat Ka'bah. Ngangkat nopo? Hajar nopo? Aswad. Ini ku carane tidak ngerteng selendang nopo tenggene nopo serban. Kemudian setiap kelompok diwakili ketua suku ikut nopo? Mindah nopo? Hajar Aswad. Semenjak itu reputasi beliau sebagai pemimpin gini kisarannya mulai umur 20, 26, 25 sampai 36. Ini mulai gak ada reputasi. Ya sudah, orang mulai muji-muji bahwa ini calon pemimpin. Hampir semua orang Quraisy itu mencintai pemuda yang bernama Muhammad. Cinta semua. Karena dinasti Quraisy itu dinasti yang fanatik dengan anak lelaki. Abu Lahab niku orang yang paling banyak membiayai kelahirannya Nabi. Sayyidah Aminah niku rondo. Bahkan beliau memerdekakan budak khusus spesial kan ngerawat bayi ini sinten? Kanjeng Nabi. Oh, begitu terus. Ketika Nabi beranjak dewasa, kemudian menunjukkan kecerdasannya, itu banggane ra karuan dinasti Quraisy. Tapi berani ini balik teng cerita. Kebanggaan kaum Quraisy ini kebanggaan dinasti atau monarki, di mana satu dinasti atau monarki nak keluargane lanang akeh, itu saged hegemoni, saged menguasai dunia. Bon, wolak walik zaman, walhasil umur 40 tahun Nabi entuk wahyu. Ini rumah entuk napa? Wahyu. Entuk wahyu ketika Nabi konfirmasi dengan Khadijah, dengan Warokoh bin Naufal. Walhasil setelah beliau yakin betul bahwa itu wahyu, kemudian beliau naik ke atas gunung. Paman-pamane diaturi, "Ya Bani Abdi Manaf, ya Bani Kusoy, ya Bani Lu'ay," pun kumpul sedang. Nabi damel satu mukaddimah yang bisa orang berpikir surut, gitu, berpikir ke belakang tentang beliau. Ini sekaligus muludan, nganggep mawon ini ngaji termasuk muludan. Ini tanggal 3 mulud. Berpikir surut, berpikir ke belakang. Ini ku Nabi ngendikan, "Wahai paman-pamanku, wahai kaumku, andaikan saya bilang bahwa akan ada kuda yang keluar min safahi hadal jibal." Umpama kula cerita teng jenengan, mengkene wonten jaran metu keng watu niki. Wonten bongkahan watu besar. Akuntum musaddiqiya. Napa jenengan percaya kula? Itu ampun muhalil ngono, jaran metu saking napa? Akuntum musaddiqiya. Napa jenengan nggih percaya mek kula? Jawabe paman-pamane nggih, ma jarobna alaika napa? Kadziban. Mat, asal sing ngomong kowe, kita percaya. Mergo kowe ora reputasi napa? Goroh. Niki eling-eling. Iku pentingnya mukadimah Nabi untuk supaya orang mengenang total masa lalu beliau mulai kecil sampai napa? Umur pinten, 40 tahun. Kayak apa tingkat kepercayaan orang Quraisy? Terus ini kepercayaan dengan cek kosong cara sakniki. Mengandaikan ono jaran metu saking napa? Watu. Akuntum musaddiqiya. Apa kalian percaya? Apa jenengan percaya? Jawab mereka, orang kok muni percaya boten. Ma jarobna alaika kadziban. Mulai dulu kita kita tidak pernah menyaksikan kalau kamu pernah nopo bohong. Artinya orang bohongin Nabi bukan sekedar sekarang saja. Yang kata caleg sakniki jujur saiki, menarik nopo saiki. Ya dirunut masa lalune, ya partainya ya kudu loncat, masa lalune ya ora karu. Jadi ra iso diomongno ma jarobna alaika kadziban, yo paling kita ngomong ya nak tepak ya oke bener, nak ra tepak ya. Karena ndak punya reputasi apa-apa kan. Ternyata setelah mereka ngucap ma jarobna alaika kadziban, mat, kita-kita ora tau roh nak kowe bodoni. Nabi baru ngendikan fa inni nadzirul lakum baina yaday adzabin syadid. Aku iki entuk mandat, entuk wahyu sing meringatno kowe tentang sok ben ngono hisab. Ana ba'ats. Nadzirul lakum baina yaday adzabin syadid. Akhirnya Abu Lahab orang yang pertama komentar, tabban laka ya Muhammad alihada jama'tan. Kowe sial banget, Muhammad. Wong tuwek-tuwek mbok kumpulno jebule mau perkara ngono. Nggih, wong tuwek-tuwek mbok kumpulno jebule mau perkara ngono. Terus akhirnya wonten ayat tabbat yada abi lahabi. Dan ini yang perlu sampean penggali. Kenapa cara berpikir Abu Lahab? Mat, iku sial tenan, jancuk. Taban itu cara arti bebasin apa, jancuk. Iku kakekane tenan, Mat. Wong tuwek-tuwek mbok kumpulno jebule mau urusan ngene. Muk. Mau urusan ngene. Iku sing dadi pelajaran bagi jenengan. Jenengan ngaji kula, ngaji Quran ora kepengin koyo Abu Lahab niki rungokno tenan. Angger sampean mirip ya mirip Abu Lahab berarti. Angger mau trimo ngene. Karena dalam logika kekuasaan, pertemuan yang eksklusif, pertemuan yang terhormat adalah pertemuan urusan kekuasaan atau urusan dinas. Ini para tokoh, para kiai membicarakan negara itu semangat kabeh. Baca lu undang kabeh budi ke zaman akhir supaya mboten kena fitnah. Waduh, gak menarik. Tema itu mboten apa? Menarik. Ndak, sama-sama kita tokoh lah. Coba tokoh-tokoh kumpulkan. Terus kita musyawarah kiat-kiat menghadapi fitnah akhir zaman. Nak menarik. Jajar ngusung pilgub atau pilgub apa? Menarik. Itu dulu begitu. Jadi logika Abu Lahab itu sudah jelas-jelas logika kekuasaan. Sehingga dia janggal sekali kalau ada satu pertemuan hanya ya, untuk sesuatu yang ukhrawi. فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. تبا لك يا محمد ألهذا جمعتنا. Makanya kita sebagai ulama, sebagai pembawa bendera Islam harus mentradisikan. Ada pertemuan penting menurut ukuran negara atau ukuran sosial. Kadang kita harus melihat itu tidak penting, meskipun kadang ya kita datang. Karena kita ini jangan sampai mengalami satu pertemuan agama kalah dengan pertemuan non apa. Kalau sudah begitu kayak Abu Jahal, semua pertemuan penting itu kalau urusan bagi-bagi apa? Kekuasaan. Jika nggak menarik, akhirnya bubar sedanten. Karena orang-orang yang datang juga sama logikanya dengan Abu Lahab. Urusan ngono iku gak napa? Aman. Ini ben sampean paham, ini tak niati muludan. Nah, akhirnya mereka sama-sama pulang. Nabi karena memang nabi beneran, pancen ora nabi kok musodek, ora kayak Lia Eden. Ketika dilawan maupun nggak dilawan ya tetap konsisten sesuai amanatnya Tuhan. Tapi Kanjeng Nabi sebagai manusia aslinya nggak grogi. Hari kedua ketiga jadi Nabi wis pusing. Kemal kemul ning kamar pusing. Akhirnya Khadijah nggih pusing pisan mergo di bojo sakniki niku koyo ngalami trauma. Pas trauma-trauma ngoten wonten surat يا أيها المدثر قم فأنذر وربك napa? فكبر. Mat, kowe dadi nabi, ora iso kemal kemulan, tetep قم napa? فأنذر. Ora, kowe kudu tetep dakwah, قم فأنذر وربك napa? فكبر. وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن napa? تستكثر. Akhirnya Nabi dakwah meneh. Ciri utama dakwah tauhid itu melawan keberhalaan. Sementara Abu Jahal, Abu Lahab iso sugih mergo adol tema-tema berhala. Iku wong nak ape ngambung Ka'bah, ngambung Hubal, ngambung Lata, Uzza kudu sowan Mbah Abu Lahab, Abu Jahal. Akhirnya untuk upeti, untuk sesat. Nah, Nabi bagi Nabi penggaweane menghujat Lata, Hubal, Uzza, jare لا تضر ولا تنفع. Wong iku iso didol perkara dianggap di jimat. Saiki ana wong dakwah ngono iku ora ana papane. Mesti iku mulai perkara. Bolak-balik mulai dhisik agama musuh wong bisnis. Wah, akhirnya tambah gedeng. Muhammad itu ben malah kurang ajar. Lahane Abu Jahal CS ya adol Ka'bah niku. Sak perangkat-perangkate termasuk ana Hubal, Lata napa? Wis. Wes tambah gedeng. Wes dasar gedeng, utek dekne utek kekuasaan. Nah, ini ngeling-eling, uteke utek napa? Kekuasaan. Cara berpikir kekuasaan. Apa mateni langsung Muhammad gak pantes. Wong keluarga kok dipateni. Dasar ijak Abu Thalib sebagai orang yang dihormati. Tapi uteke tetap utek mesum, utek napa? Kekuasaan. Akhirnya do teko ning Abu Thalib. Ya Abu Thalib, kowe iso ngandani ponakan ta ora? Nak ora tak hukum. Kita sebagai ketua suku apa ngekeki hukum. Ya Abu Thalib. Ya omongi dhewe. Ponakanku omongi dhewe. Akhirnya mereka cara ngomong kelihatan sekali, pakai logika kekuasaan. Saya mataku takok. Kowe ku aneh-aneh ku karepem piye? Tak gawe aneh-aneh ben payu rabi, golek. Maksudnya ben menarik terus payu apa? Rabi. Tak golekno wedokan. Tak kowe gawe aneh-aneh ben duwe dhuwit, tak kei dhuwit. Tak kowe gawe aneh-aneh ben tak anggap pemimpin, saya jenaka. Sekarang juga kamu tak anggap dasar utek mesum. Jadi dia ini serasa sambung, bakas akhirat gak menarik. Ya kok wong saiki ngoten, ora penting bakas partai paling bersih, paling ilallah gak penting. Penting koalisi calon kekuasaan. Cek Ka'bah jejer salib, Pak Allah. Ya partai koalisi di partai wis kempro-kemproan. Wong partai Islam koalisi mbek partai apa? Kristen. Nak sampean takok cara fikih angsal mboten, ora usah takok cara fikih. Wong politik dari awal gak dipertimbangkan fikih. Malah bento. Wong sing nglakoni ra nggo pertimbangan fikih kok kiai liya kaya aku mbok takoki secara napa? Fikih. Kalau sering ditakoki ngoten, tak pisoki sing takok. Oleh kurang ajar, wong sing nglakoni ora dipertimbangan fikih, aku kiai netral mbok takoki. Iku tunggale ana Cina bisnis nganggo riba. Kowe takok kiai liya hukume riba piye? Wong sing nglakoni dhewe ora tau bakas riba. Ya ibu elok, elok. No. Logikanya logika kekuasaan. Sehingga cara pandang terhadap aktivitas Nabi itu ya cara pandang kekuasaan, bahwa siapa saja bikin gerakan atau aktivitas mesti motifnya apa? Kekuasaan. Ini cara berpikir mereka, mat kowe gawe aneh-aneh maksud piye? Tak pengen duit, tak kei duit. Nak kepengen wedoan, tak golekno napa? Itu. Nak kepengen jadi pemimpin, saya jenaka. Sekarang juga kamu tak angkat jadi. Akhirnya Nabi jawab, saya tidak akan berhenti dari dakwah ini meskipun saya harus mati. Menah trimo ngoten, Paman, andaikan jenengan memberikan matahari di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, saya tetap tidak menerima. Semenjak itu terus mereka tambah konsisten melawan Nabi. Kenapa mereka konsisten melawan Nabi? Yaitu tadi, otak mereka sudah dirasuki kepemimpinan. Otak mereka pula cara berpikir ya tentang kepemimpinan. Wiling-wiling. Tentang apa? Mereka sampai ngomong demikian tuh mesti logikanya kepemimpinan. Terus yang mereka proteksi juga kepemimpinan. Gini ku ngeten hitung-hitungannya. Nak Muhammad udah jadi pemimpin tenan karena gerakannya tambah lama tambah menarik. Iku awak dhewe rak kegusur. Paham ya? Awak dhewe napa? Kegusur. Itu jenenge logika kepemimpinan dan otaknya juga semuanya berbau kepemimpinan. Riasah. Ya akhirnya mulai mereka curiga. Lah wong diarani pemimpin sejati nak mulai di pengaruh. Abu Jahal meripat peteng. Walid, Mughirah ya peteng, Utbah, Syaibah peteng kabeh. Delala Nabi was ini wis nemen gembel, nemen kerene. Duwe pengaruh pertama iku budak-budak. Golongane Bilal, Ammar. Dasar wis wong peteng, wong pengaruh terima budak didrengkeni. Lho kaya partai cilik kok pengaruh santri kere klunak-klunuk kok didrengkeni. Wong pengaruh ya mau ngono-ngono tok, ki langgar kok napa? Didrengkeni. Jare dekne di pengaruh kaum intelektual. Islam kelas menengah. Lho ngono partai cilik di pengaruh Islam kelas bawah kok didrengkeni wong mentol. Keben. Nabi niku di pengaruh latihan mimpin niku mau terima Bilal. Lu iki tetep didrengkeni padahal di pengaruh terima napa? Bilal. Bilal iku budake Umayyah.